wangsul. Pak, permenipun. Niki, Nduk. Mentang-mentang lurut dewe, aku jajan sekarang dewe. Beke balik digayomi, ngajak gelut. Iko, sih. Aduh, kecekik Bu. Harap bisa amukan Bu. Meskipun tumbas milk kita kok Bu. Raosipun kata wonten melon, anggur, stroberi, kalian coklat. Pun Pak, pun. Mil kita permen sing digawe kaning susu asli. Mil kita sehat, segar, sumringah. Maring alas dikejar singa. Awan maning ya. Alah, suwen kaya panggil kita Ben. Mil kita. Ana rasane stroberi, melon, coklat, anggur, jeruk, pelem. She was a fairy. Harapkan agar suatu saat ku berjumpa lagi. Semoga saja daku